Laras gamelan ana loro, siji ana selindro, loro ana peluk. Selindro ne patetane patet. Oke, kemudian ana peluk barang, peluk 5, peluk 6 dan sebagainya ning selindro karo peluk. Ben anak-anak pada seneng karo wayang, ben Banjarnegara pada ora kelangan budaya, maka pedoman saya di Banjarnegara adalah Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawak, Barat diruat. Karo ngopi ngrungokna wayang dadi sebab kalimat Allah diucapkan alhamdulillahi rabbil. Jago keluruk rame kapiar si lawa kalah samyo luru pandelikan sri kawenangan semune ipun om mertang dan yen wis bangun enjing rembulan wis kumlewang sakileneng gunung-gunung ing pratesan wiwit obah sambil nyambut karyan ning negeri ong hampi ong welahi ngawi geno wasno nomo sidem sakatu bawono langgeng pedoro kolo putra ning mulon ilah telah duh kurus boleh badannya. Lah iya. Popo pukulun kula nyuwun ngombe. Ya lagi wayangan. Aku ngelak. Aku ngelak, aku ngelih. Ning, aku moh ngombe banyo popo. Jarene ngombe banyo aki. Aku ngelih, moh mangan boing dami. Aku mung kepengin ngombe ngokop. Getihe menungso aku mung kepengin nguntal daginge menungso ngletak balunge menungso ilah ilah tan samar pamore sukmo moyo winayo ingang sampe sini penggelang ing kalbo pambukan ing warono langkung risang gondelan strat mojo long-long laluang mulati suryo marang sang wanya
Inggi. Kowe nek kepengin mangan wujuding menungso jroning kene. Ing pundi, Bapa? Manggon ning Aribaya. Manggon ning Mapagentan. Ning ana ninge kula ning napa, Bapa? Ora kabeh-kabeh bocah dadi panganmu mung golongan bocah Sukerto kang kudu diruwat. Golongan bocah Sukerto kang kudu diruwat. Iya. Sinten mawon pangan kula, Bapa? Angka siji ning Gentan ning Aribaya ana mung bobojoan paringi anak siji tokil lanang langkah tunggale iku jenenge bocah Kontan Anting. Wonten, Bu? Tambah. Yen to anak siji wadon langkah tunggale iku jenenge bocah Unting-Unting. Mekaten, Bapa. Iya. Kaping telu ana wong ning Pagentan ning Aribaya paringi anak cacahe loro lanang kabeh. Anak loro lanang kabeh jenenge bocah Uger-Uger Lawang. Yen to loro wadon kabeh jenenge bocah Kembang Sepasang. Yen to anak loro lanang wadon jenenge bocah Kedono Kedini. Anak loro wadon lanang barepe wadon adine lanang jenenge bocah Kedini Kedono. Mekaten, Bapa, boten anak loro wadon kabeh Kedini-Kedini. Ora. Kembang Sepasang, anak loro lanang kabeh Uger-Uger Lawang. Tambah malih, Bapa, tambah. Ana ning Aribaya paringi bocah anak cacahe telu. Cacahe telu. Barepe wadon, adine wadon, ragile lanang. Wadon, wadon, lanang. Iku jenenge bocah Tlaga Muncar. Jenenge bocah Tlaga Muncar. Iya. Yen to barepe wak lanang, adine lanang, ragile wadon, iku jenenge bocah Sumur Bandung. Sumur Bandung, lanang, lanang, wadon. Iya. Lain barepe wadon, adine lanang, ragile lanang, iku jenenge bocah Sumur Gemuling. Sumur Gemuling. Iya. Yen to barepe lanang adine wadon ragile wadon lanang wadon wadon iku jenenge bocah Pancuran Emas. Pancuran Emas. Tambah, tambah malih, Bapa, tambah malih. Iya, tak tambahi kula. Saka tresnane wong tuwa marang anak mulo tak tambahi. Iki sing dadi pepanganan musa banjur iku sapa? Anak limo lanang kabeh iku jenenge Pandhawa. Anak limo wadon kabeh jenenge Pendiri. Ya. Ya. Wong jenenge putra ya putri, siswa ya siswi, Pandhawa ya Pendiri. Iku jenenge bocah Poncogati. Poncogati. Iya. Tambah malih, Bapa, tambah. Umpama ning Aribaya ana wong hajatan utawa sunatan utawa mantu, kok nanggape nanggap wayang gantung gong. Iku nalikane wayang labu ana ibu mbabarake punang jebeng bayi. Punang jebeng bayi iku ngono reke tanggo seranak dipasrahake karo kaki dalang. Mergo bayi iku arane bayi kepanggungan. Lek ora dipasrahkan karo kaki dalang minangka sarana, sarana sarap iku dadi panganing Bathara Kala. Oh nggih, tambah malih, tambah kula. Nggih. Ana wong Aribaya mapanane ning Glanggung Prapatan Bedhug Tengange, ora sego, ora wain, ora ngidung, ora nyuwun kelawan pangeran, ora ndonga, iku dadi kesambetan para setan.